A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dina indallahil Islam wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh, para pangemban pangembating praja, ibu-ibu, bapak-bapak ingkang dipun mulyakaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Monggo langkung rumiyin kula dherekaken tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun tetela tanpa wilangan anggenipun paring kanugrahan dhateng kula panjenengan arupi sehat. Kanthi sehat kula panjenengan saged makempal wonten Masjid Al-Huda, kempalan 3 masjid saking Masjid Al-Huda Surabaya, Masjid Al-Ukhuwah Surawetan, Masjid Lego Darussalam Surawetan. Monggo kita syukuri kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken ngarsanipun Allah. Menungso niku asline ora iso apa-apa. Menungso niku ora ngerti apa-apa, ora iso apa-apa. Mula kula kemutan sairipun Ma'ruf Islamuddin ngeten. Mungkin jenengan penate pirsa. Yang salah mungkin memang bener. Sira lair ana donya, ngaten lho. Sira lair ana donya, ora nggawa apa-apa, ora ngerti apa-apa, mula padha pripun, Bu? Ngrumangsana. Bondo donya bisa sirna, pangkat derajat bisa uncat, kabeh iku mung titipan saka ngarsane pangeran. Ngoten nggih. Dadi menungso lair niku ora nggawa apa-apa, ora mudeng apa-apa, ora ngerti apa-apa. Menungso niku iso mergo sangka latihan, Pak. Nggih Bu nggih. Dadi menungso niku iso niku mergo sangka latihan. Ngrasani niku iso mergo latihan. Latihan ngrasani, suwe-suwe kulino ngrasani dadi iso ngrasani. Sedekah, sedekah. Niki ya latihan. Latihan sedekah. Sebab sedekah niku angel. Atase bondo donya. Kok kon ngilongi ngoten lho. Kudune bondo donya niku ditambah, digegem-gegem, dikelompok-kelompokke ngoten kok kon ngilongi. Niki yen ora latihan, ora iso. Mula wong kok sregep sedekah ya mergo saka latihan. Latihan sedekah, akhirnya kulino sedekah.
Dadi ahli sedekah. Ngomong niku ya latihan lho. Ora langsung menungso iso ngomong bakso, tahu mboten iso. Dadi ngomong niku ya latihan. Latihan ngomong. Okeh latihan ngomong malah kokean sing do ngomong. Latihan, kabeh niku latihan. Poso sing pun kula jenengan tindakaken sewulan nutup niku. Poso niku ya kanggo latihan. Poso niku kanggo nglatih supados kula panjenengan sedaya niki dadi wong sae. Dadi wong sae niku ya latihan. Dadi latihan poso. Sudah akhiran apa? Dadi wong sae selama 11 tahun, 11 bulan ke depan, ora 11 tahun ya. Jadi 1 bulan niki untuk menyongsong 11 tahun, 11 bulan berikutnya supaya ini dadi wong sing sae. Dadi sae niku ya latihan. Latihan dadi wong sae ngoten akhirnya mungkin dadi wong sae. Kewan niku sing paling gila nih, sing paling jijiki niku rak uler. Rak nggih to, Pak? Uler niku kewan sing jijiki sing gilani. Mula apa mawon ya ditemploki sing jenenge uler rusak. Pang wit ditemploki uler pange rusak. Godhong ditemploki uler godhonge rusak. Kulite menungso ditemploki uler gatel. Mula kata enten wong to. Wah, sak omong-omong kok menggatelke wae. Lah, niki berarti apa? Manusia uler. Wong gatelke tok anggere kecampuran kuwi enenge menggatel wae. Gatel. Berarti niku napa uler. Ya sing sabar to yu wong kuwi uler kok yu. Uler yu, uler. Ayo cedak-cedak uler. Gatel engko. Lah niku mergo uler niku wae, gatel niku wae. Ning uler niki angger gelem latihan, tegese latihan poso, akhirnya kuwi dadi entung. Uler gelem latihan, niki mungkin akhirnya dadi napa? Dadi kewan sing nyenengke kupu, malah dadi kupu. Sing maune kewan niku jijiki, gilani, ndang gelem tirakat, gelem topo, gelem latihan. Akhirnya niku diangkat derajate dadi makhluk sing maune gremet ngoten niku dadi mabur. Akhirnya dadi makhluk sing disenengi kupu niku. Cah cilik ketemu kupu, seneng kon ngecopke. Wong tuwa gitu. Wong tuwa weruh kupu seneng. Napa melih ana wong tuwa sing di anak perawan ora payu-payu ngoten kok ngomahe kelebon kupu. Wah pun ayem niku. Wong tuan pun ayem. Alah nduk tenang. Rene nduk tak kandhani. Eneng apa, Bu? Galo. Wis galo calon bojomu ae sarep rene sarep teko. Napa to, Bu? Lah kae lho. Kupune wis teko, kupu wis mlebu ngomah. Nek ya sing sabar ya, Nduk, kaya iso bojomu ireng. Wong kupu sing mlebu ya rupane ireng. Ireng-ireng ya apa-apa, Nduk, bapakmu ya ireng ya malah rusak lho niku. Dadi kupu niku napa? Uler sing gelem prihatin dadi kupu. Pramila monggo kula panjenengan saya niki sampun meninggalkan puasa. Lu sampun lumebet wonten ing wulan Syawal, wulan peningkatan. Pun di istilah pun di topo brotok enten nggih wulan Ramadan. Monggo sampun latihan 11 bulan ke depan niki dados ingkang langkung sae. Lah pripun? Pramila monggo kula panjenengan saya lair ana ngalam donya niki kula panjenengan saya niku aja nganti nglalekke inggih menika ibadah dhateng ngarsanipun Allah. Mula dawuh Gusti Allah, monggo kula panjenengan saya niki cepet-cepet njaluk pangapura kali Gusti Allah. Wonten ing surat Al Imran nika ayat 133 nggih. Nggih Mas Wahid.
Wasari'u niku. Wasari'u ila magfirati mir rabbikum. Menungso, kowe padha cepet-cepet njaluk pangapura karo pangeranmu. Dadi yang kula panjenengan saya niki salah karo Gusti Allah, ya cepet-cepet njaluk pangapura karo Gusti Allah. Yang salah karo menungso, ya cepet-cepet njaluk pangapura karo menungso. Kula panjenengan saya niki lahir ora nggawa dosa. Mula yen sedo sak wayah-wayah niku aja kabotan dosa. Wong mati kok kabotan dosa niku bahaya, bakal kena siksa. Gandeng kula jenengan iki ora ngerti, ora paham kapan dugine sedo, mula tobat niku aja dinanti-nanti, mengko ndak selak mati. Aja nunggu tuwa ndak selak mlebu terbelok. Aja nunggu lara, mengko ndak malah keloro-loro, ora sida mulya malah tambah sengsara mengke. Iki. Dados yen cara klambi kok ana klambi reget, klambi dicuci, napa kotor dicuci ngoten. Dadi sak wayah-wayah dinggo klambi niku tansah resik. Ibu bapak ingkang dipun mulyaken dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah, pripun supados kula panjenengan saya niki dipun reken dados tiyang ingkang takwa. Wajan natin ngarga samawati wal ard wa idat lil muttaqin iku. Jadi Gusti Allah niki mari kabar, sing sapa wonge cepet-cepet njaluk pangapura, sing sapa wonge cepet-cepet mlebu Islam karepe ngoten. Sing sapa wonge cepet-cepet dadi wong sae, wong sing iman, wong sing takwa. Gusti Allah menehi kabar marang swarga. Sing wis bakal dicepake karo wong-wong sing takwa, wong-wong sing sae niku wau, sing jembare antarane langit karo bumi disediakake kanggo wong-wong sing takwa. Artine takwa niku yen basa Arabe saleh, salihah. Yen wong Jawa ngarani tiyang sae. Oh niku, monggo pramila kula panjenengan sedaya dados tiyang sae. Lah, supayane dadi wong sing tae, supayane menungso niku mlebu swarga, niki ampun kesupen jannaka. Ini para ulangi para wali niku Sunan Kalijaga jannaka. Jannah niku surga. Ka niku Allah. Jannaka surganya Allah. Wong bakal mlebu swarga lamun duweni petang perkara. Ya menika punakawan niku. Siji semar. Semar niku simar. Simar niku napa? Simaru dunia. Kudu duwe agama Islam. Syarat mlebu swarga niku kudu beragama Islam. Dawe Gusti Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna dina ngindallahil Islam. Agama sing diridhoi, sing diaku ana ngene ngarsane Gusti Allah ya mung agama Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sing sapa wong golek agama sakliyane Islam dianut dadi agamane, mongko agama kuwi ora bakal ditampa ana ngarsane pangeran, ana ngarsane Gusti Allah lan ana akhirat klebu wong-wong sing rugi. Ha niki. Dadi syaratnya wong mlebu Islam niku kudu duweni simar. Simar niku simar dunia, kudu duweni agama Islam. Agama Islam niku bakoh kenceng. Lah bariku sing nomor loro, nala ghairin. Nolo gareng ini apa? Rukun. Gelem bersaudara, menjalin persaudaraan. Yang wonten Nusantara niku enten sana enten wastani enten halal bihalal, rukun. Ojo nganti berselisih, ojo nganti berpecah belah. Allah benci pada perpecahan. Betul ya? Jadi Islam satu dengan Islam yang lain itu adalah saudara. Walaupun beda organisasi, beda profesi, beda jabatan, beda kedudukan, itu adalah bagian dari saudara kita. Sing sapa wonge kok ngemohi sedulure, niku berarti wong sing sombong. Tidak ada tempat di surga bagi orang-orang yang sombong. Niku, dadi monggo niki nala ghairin, dadi karo tangga teparo sing rukun. Jenengan iso jejer ngeten lek mergo rukun. Nggih mboten, Bu? Iso jejer, iso jagongan, iso salaman ngeten iki lak mergo rukun.
Jejal ora rukun ngoten niku lak mengkira paling ora dileti salah siji ngoten niku. Nah, salaman niku karo jagongan ora gathuk. Niku. Niki perlunipun kerukunan niku wau. Dalan gede niku mbok diliwati truk, gandeng, simpangan iso. Diliwati bus iso, diliwati kontainer to iso. Ning dalan gede diliwati wong neng-nengan ora ketemu. Sing kaitan roh mungsuh sangka kula. Sing kula ngetan. Niku men jenenge men beda. Wah, kirik kan yang ndi kae. Kok ngetan yang ndi? Niku sing kula iya kok gek kethek karo yang ndi kula nggih. Akhire apa? Kirik karo kethek niku lho. Ora iso ketemu. Bali dhewe-dhewe mergo ora rukun. Pramila niki kerukunan niku penting sangat niki wau. Nala ghairin, mula nganti enten Islam iku enten diwasani ukhuwah Islamiyah ngoten lho. Mempererat ukhuwah Islamiyah, persaudaraan Islam. Lajeng ingkang angka 3 niku wau. Inggih menika Fatruk kuluman siwalah. Tinggalkan selain Allah. Jadi di agama Islam panceng karo pasedulurane, tinggalkan selain Allah. Yang nyembah yang mengkar Gusti Allah. Aja nyembah gunung, nyembah sing gawe gunung. Aja nyembah bumi, nyembah sing gawe bumi. Aja nyembah segara, nyembah sing gawe segara. Aja nyembah srengenge, nyembah sing gawe srengenge. Niku ngoten. Sinten sing gawe niku Gusti Allah. Yang nyembah karo Gusti Allah, setan ora bakal doyan. Ya sing nyapa nyembah karo Gusti Allah, demit ora ndulit. Sing sapa wong nyembah Gusti Allah tuyul ora jidul. Sing sapa wong nyembah karo Gusti Allah wewe ora bakal ngawe-awe. Niki. Hidupnya balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Dadi sing nulung aku Gusti Allah, sing melindungi aku Gusti Allah. Tempat bersandarnya namanya Gusti Allah. Lajeng niku wau. Lajeng ingkang kawan bahwa niku berontak maksiat. Wong niku anggere pun dadi wong sae, wong takwa insyaallah. Mengke niku saged ambrasta dur angkara. Perbuatan yang jahat, perbuatan yang jelek niku mawon niku iso ditinggalkan. Mergo napa niku wau. Lah niki wau. Syarat-syaratipun menika wau. Maka kula panjenengan saya niku pondasine wong Islam niku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki digondheli terus niki. Kunci sing iso kuncine swarga niku la ilaha illallah supaya iso mbukake kuncine Muhammadur Rasulullah. Enggak, saya dilafalke, Bu. Pripun niku? La ilaha illallah. Pripun niku jelas? La ilaha Rasulullah. La kul jannah. Ngaten Bu, enggak? La ilaha illallah. Pun ngaten, wane tidak disebut. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ampun iki dikencengi. Lajeng monggo pramila kula panjenengan saya gesang enten alam donya nika, gandeng kula panjenengan saya niki sering teng masjid. Monggo kula panjenengan saya anggadhahi jiwa masjid. Manggoleki Bu, masjid niku enten sekawan huruf. Setunggal mim. Mim menika dalam arti maghfirah. Masjid niku tempat panyuwunan, tempat pangapura. Nggo ati kula panjenengan saya niki maghfirah. Jaluk pangapura dhateng ngarsanipun Allah. Sedina sewengi niku ping 5. Ya cara parikanipun menika gendeng-gendeng padha sapanana abot enteng padha lakonana. Jaluk ngapura. Terus sing nomor 2 nggih menika sin. Mengki anggere jenengan saged jaluk ngapura kali Gusti Allah, sin atine niku bakal tenang, sakinah. Bakal tentrem. Atine niku bakal tentrem, bakal ayem, bakal jenjem. Niki sebab napa? Selalu nyuwun pangapura dhateng ngarsanipun ati tenang. Akhire anggeripun ati tenang ngeten iki kula panjenengan saya urip iki iso merenung. Oh iya, aku ki asale saka lemah. Aku urip ana ndur lemah, sing dipangan rina wengi hasile saka lemah, urip iki bakal bali menyang lemah.
Yen aku dadi wong sugih kok sumugih ora pantes, wong aku ki lemah. Mungkin ngoten niku. Ati niku iso merenungi. Yen aku dadi wong kuwasa, yen sok kuwasa ya ora pantes wong aku ki lemah. Jadi agama itu dibawa dalam kehidupan. Dalam berpolitik pun agama dibawa. Pak Lurah, ketika jenengan jadi lurah, kembali desa, agama dibawa. Jangan ditinggal. Angger pun to, sing dadi anggota DPR, angger gondeli agama dibeto, aja ditinggal. Agama niku kudu digawa. Mbok esuk, mbok awan, mbok bengi, mbok sore niku digawa. Wong sing arep nyang sawah, agama yo digawa. Sing arep nyang pasar, agama yo digawa, aja ditinggal. Makanya nganti ninggal agama rusak. Akhirnya terbang celutak wong geragas itu mergo agamane ora digawa. Seorang pemimpin napa kemawon ya dalam kepemimpinan niku ora mau ngedepanke politik tok, ya politik kena ning agama digawa. Mengke urip hati-hati, politik kena ning agama digondeli. Aja nganti eneng berpandangan istilah itu jangan dicampur adukkan antara agama dan politik, nggak bisa. Politik tanpa agama rusak mungkin. Bisa jadi penipu, pembohong, perusak ngoten niku mergo tidak membawa agama. Mulai agama niku penting, kudu digawa. Dalam profesi apapun, ojo ngasih ditinggal, ojo ngasih dilepas. Mangke kanthi agama niku iso kendhaleni. Oh iki salah, oh iki ora bener, oh iki gaweke rusak, iki gaweke ora manfaat. Niki mergo agama digawa. Jadi agama niku iso menfilter kira-kira iki tindakan iki membuat dosa, membuat maksiat, dikendhaleni dengan agama niku wau. Mula wong niku dadi pemimpin, dadi napa kemawon, pejabat berkuda tinggi, jatuhnya itu bukan karena orang, tapi bisa karena dirinya sendiri itu tidak bisa membawa agamanya. Akhirnya apa? Gini ku wau, jiwa celutak geragas niku enten. Langit peneten berarti dia itu sudah meninggalkan agama. Pramana itu penting, agama itu digawa, arep yang sawah, arep macul, arep garok, arep ngarit, arep yang pabrik, arep jadi guru, arep jadi presiden, jadi lurah, jadi camat, gubernur. Niki agama kudu digawa. Ngoten ya. Sehingga napa? Dengan agama kula panjenengan iso membentengi diri. Wong niku anggere agama niku kuat. Bengi-bengi weruh rambutan. Rambutan ge abing-abing niku. Ge eneng tengah dalan enten dirang nggih kena. Niki angger agamane kuat aman kok, Bu. Rambutan iki aman kok. Oh iya iki rambutane abang-abang. Umpamane aku ngopek ya iso, paman aku medel ya iso. Ah ora. Wong iki dudu duwekku. Bener menungso ora ngerti, ning Gusti Allah ngerti. Niki mergo agama. Neng jejal ora ana pengaruh agama, entek ukut. Sak pang-pange niku digopek. Lewat bengi-bengi kok weruh kolam lelene ini udah mulak-malik saking gedene ini kok. Jika iso ning mergo agamane kuat. Iki tak jika aku ya iso wong rek neng wong. Nek ora neng wong nek Gusti Allah ngerti. Niki pengaruh agama. Ah ora. Oh Gusti Allah ngerti. Niki mergo agama niki digawa. Aduh. Mulai kok pabrik setengah loro esuk kok ngempere ana jago, gede banget bangkok kok meneng ae. Didemek-demek dilus-lus meneng ae. Iki jagone sapa iki? Kok meneng wae ndingklu wae. Dijikok ya iso, dibelah ya ora ngerti. Ning gandeng agamane kuat, ora wani. Niki apa agama niku penting. Mula agama niku kudu dibawa kemana tempat, kemana aktivitas. Niku kangge menfilter kula panjenengan sedaya. Pun boten sak kata-kata sing kula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Minangka pinutuping atur. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.